David, I love you. Mas David, I love you. Gimana sih kau? Aku Miss Universe menuntaimu, menunggumu sayang. Antram Santosa, kita beakan lir engsam di kolam. Sampun mas. Monggo. Mas David, I love you. Gimana sih kau? Aku Miss Universe menuntaimu, menunggumu sayang. Alhamdulillah, matur sembah nuwun nggih Mas. Aku mau wis dikek wong sak pasar. I love you, Mbak. Ya. Buat kenapa-napa menawa-nawa. Diane ku rezeki tembung limawan bisa. Sampun dengar ni lari sini. Amin. Singa donate. Oh, nggih. Nggih. Nggih, Mbak, nggih. Sing penting ajeng mati ini. Kula dongani sehat, nggih, Mbak. Yun pamit, Mbak. Jenengan nggih sehat. Nggih. Monggo. Dewi Candriani ngelampai pilo sungkawa milar njegur ana ing kali ngrawa mula nengah jujune Dewi Candriani aja mujuke akidul damajan Dewi Candriani ngelampai topo broto dikabulaken maring kang kuwasa jaman sana ada bisa imon jokuno Dewi Candriani saged mancala-cala sliwar-sliwer ana ing Kalinggrawa tulung agung jaga tulung agung ayam tentrem sentosa tapi agen lir ing sami kala sampun mas apa dibang malih Pak.